Monggo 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 wis salah tamune teko blarno kloso. Ayo Pak. Ayo monggo. Iki kamera sak jentikan kok iso mengamengung iki kena sampele. Aja ngono. Iki mas sing paling ganteng lah. Assalamualaikum. Ki sapa lagi? Ki sapa lagi? Awake masuk. Di padre salam gitu. Iya, Mas Gele. Sing sudah meninggal, terutama kedua orang tua kita. Soteng, aku tak ada di Kak Nur. Ini Pak. Iki aku duwe ajab kintun dunga kanggo Mbah. Kanggo Mbah Seger. Kare Mbah Karmi, Kak Tok keluargane dhewe. Ora ketok aku tulisan iki ra ketok. Keluargane kene sapa ae? Bapake ya sapa urutan saka kowe ngono. Mbah Ger, Mbah Kar. Terus Mboke. Yo. Bapak ini. Mbah Paija, Mbah Paini, Mbah Jamin, wis kuwi wis. Sing terakhir terakhir Mbah Wongso Sarjan kalih Mbah Sarjan. Wongso Sarjan iki sapa? Pak Marono. Ngono. Lah ngono kuno ae. Nggih. Ora do lanang wedok. Nggih. Lanang sapa? Sasmirah kalih Wongso Sarjan. Wong ora sing mati Yusutini, Yujami, Sam, Mbak Tun, Mbak Nang Sopo Jenia Kurano. Yono. Yono. Nyai ini Tami. Mbak Tam ya? Tami. Oh, Kak Mbak Tun? Mbak Tun ini anaknya wedok, sembarang karangan Ditun. Lah mbok kuwi ra mbarep rong urip, mbarep sing iki Kak Nur kuwi pisanan yo Kak. Iya. Pisanan. Tunggal Mbah. Tunggal Mbah. Yo wis. Sopo do teko kabeh burung? Kae sing ndang-ndang, sing ndang-ndang. Lah yo kene pacar. Ajar sampun. Kumpul. Sampun. Kita ngene. Sekarep. Bismillahirrahmanirrahim. Pak cemburu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun para derek sepuh miwanem sedaya kang sampun kersa pinarak wonten dalemipun. Omahe sapa iki? Kang Wolo lah. Driyanipun derek Wolo ingkang sami dipun suwuni sama panjenenganipun selamat mbrejal. Kita menika kawula sak jermi ngobrolaken hajatipun adik kula dami sekalian. Dinamake sak perlu kintun donga. Sebab ngak dateng para leluhur-leluhur penurutan saking jaler urutan saking istri ingkang wajib dikun kintun. Sepindah ndongaken dateng almarhum Mbah Seger. Nggih. Kaping kalihipun dateng almarhumah Mbah Karmini. Nggih. Ora usah banter-banter gitu. Nah, kita benar. Nomor 3 almarhumah Mbah Paijah sekalian Mbah Jamin. Ingkang salajengipun ndongaken dhateng almarhum ahli kubur Nyai utawi Mbah Tami sekalian Mbah Yono. Lan sedherek-sedherekipun sedaya ingkang sampun kunjung dhateng jaman kelanggengan. Panyuwunipun para leluhur-leluhur ingkang sampun kunjung wonten jaman kelanggengan kala wau pikanto pangapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun tampi sedaya amal kesaenanipun lan dipun paringi pangapunten sedaya kalepatanipun. Mugi saged kaken umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha saged kasaraken bumi aji kesiraman toyo suci pikanto nikmat wonten ing alam barzakh utawi alam kubur. Semanten mugi sederek damis kalian mugi-mugi anggenipun ndongaaken dhateng para leluhur-leluhur punika saking jagad wau sinaksanan para sederek pawiwangan kang punaturi pikanto ridhaipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi menika para lenggah monggo panjenengan kawula aturi ngamini sedaya napa kang sampun pun kacaraken dening damis monggo kita nyanyiun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi anggenipun ndongaaken dhateng para dulur pun kala wau dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi sedaya damis sekalian pinggato rahmat hidayah so keselamatan awal hingga senajeng akhiripun. Amin amin ya robbal alamin. Ila hadratina mustofa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallamul fatiha. Makanya wa ila arwaki ahli kubur almarhum Mbah Seger Sayyidullahumul Fatiha. Suma ila arwaki almarhumah Mbah Karmini Sayyidullahumul Fatiha. Suma ila arwaki para leluhur-leluhur pun para sesepuh pini sepuh ingkang gadhipun kintuntunga urutan saking jalur urutan saking putri Sayyidullahumul Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidina al-akhirin wa sallim wa radiyallahu tabarakan kuli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan wafin ma'u bayukafi'u masjidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arfa'na al-bala'a wal-waba'a wal-fasha'a wal-munkar wa syurifa al-mutalifata wa sataita wal-mikhan ma dhahara minha wa ma batana min baladina hadha qasa wa min buldanil muslimina ma inna wa la kulli syai'in qadir.
Allahumma anjini rahmatan wa nikmatan wa maghfiratan ila ahli kubur engkang dipun sedya dipun tujuh dereh damis kalian ifalamu darajat wa dhaiflahumul hasanat wa dhikilumul jannati mal'abai wal ustadi ma'umat ya ya Tuhan nafsul mutmainah irjina rabbi radiyatan marbiyah wa zakuni fi ibadi wa abduni jannati Allahumma gfir lahu warhamu wa'afi wa'fu'anu wa'akrim nusulahu wa wasimat qolahu wa naqihu minal khotoya kamayu naqas sabul abiyatu minat anad awa maghsinna bilmai wa sarji wal barat Rabbana gfir lana wal ikhwanina allazina sabakuna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim Allahumma طويل أمورنا بالطاعات وجعلنا في هدى الخاتمة ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان آمنوا بربكم فآمنا ربنا وكفنا وكفنا عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تجينا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم أنت مسؤولي ورضاك مطلوبي أعطينا محبتك معرفتك برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بشفاعة الفاتحة Makaten berenggang dan kula ngapunten kajatipun nate kula damelan mugi-mugi sinaksanan para sedherek sepuh ingkang penaturi dipun dijani dening Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini banget. Rokok ae. Pun. Ini ampun monggo kabul kajatipun. Anak demo, guys.
Kelas berapa? 6. Kiri aku takok. Ya. Ya, terus saya kata nih, Pak. Yunani sing kok. Sing ndang apa? Jadi mau tulis. Berarti kan mau ndang wong piro? Ndang wong piro pacar? Wes gak tunggal 5. Aku ya siji tak kenal tak kok. Unyil kan pacar. Iya. Unyil. Tapi mau kasih ya. Mbak Pi, kurung rene, Mbak Pi rene kurung pacar. Dukoy. Piye pacar kok banyak. Iya, Mbak Nani ngomong ya. Kapan nih? Rene? Beneran nih? Wes bar. Iya itu. Iya. Iki Sarpi. Sakit. Iya. Sehat. Nyimpen bunga. Iya. Iya. Kopengnya tetap Leo. Bagus itu enggak. Belakang ini Pak, aku jadi ngomongin harus apa nih? Ya makasih ya. Iya, iya, iya. Sing ngurung ini ya. Mbak Ipom. Kutut. Ini cepet tapi gak dulu. Ini tapi pacar, ini pacar. Ini pacar. Gue berdukung di sini. Gue berdukung. Apik awake uke bos. Awane nyengenge sampe wong sita iki. Jancuk. Lah iki dene sapaan Kang kowe ronone? Jojo Negoro. Iki bar. Mbok jekur kowe ketoke kok lha mbok bathuk dhewe. Yo gak. Yo kira mbok paham dhewe. Yo gak bos. Sajan opo sih? Semangka ketoke pecah ketoke. Eh gak ketok ning mah. Iki mah aku dikei ide. Dikei. Tapi dikon ngetok lho ora tak gumule ora kon ngetok roti awemmu iki momo sing cita kon nek pesan kan loro iya itu kok kon kita kok nganu nggih satuku supermarket kita welah apa kok dinak-nakno leh batinmu alah kok ndaram balus ya
Bales sih, semoga kan lebih gede nih le. Kamu kayak gak mau maloh ya, malom kan gak mau. Tapi kayak ngirit ya, gak mau maloh ya. Ya kalau cangarit nih, kalau jadi ini tak takoin ini. Aku lo gak cangarit tuh, eh lah gampang mau cangarit sih, paling-paling seneng ayo kerai. Oh diasak no kerai. Apa ngomong itu bales gitu. Lo ngaku ya udah tahu kok eh bos. Bersih, ya toh, sing mantu ki sing gawano iki pinter. Lah piye wong kene duwe bag. Duwe bag. Bage kok jinses kok kuat. Tak gawang bubuk gendar. Rokok menyok. Lah ngono. Aku minggu kan juga kok kene. Kuwi apa yo langsung mapak rono. Apa kurang salah ning gaya apa papak ning lampu merah apa ning ndi apa melok rene nunggu nah ripen kok nak wis le aku cepet metu kene le kuwi kok kok berpisan ra mubeng pokoke metu kono lho Jenegara metu ndi le kan gaya ndi ya gaya yo Jenegara kok le iso le cedak ndi mbek liwat kene yo cedak kene le cedak mriki tapi ratusane alat mriki tapi dia oh ya wis liwat kan Jenegara ki ape hubung-hubung ora dadi. Astagfirullah. Kene lho, Dik, metu kene anyar lho. Kowe Haji. Ki mau pengalor kok. Yo yo, ngalor nang S1 Binto. Timbang metu kowe Haji ki mending-mending kene wae luwe tanek numpak mobil. Kowe metu Purwodadi. Lah, kowe pengen numpak mobil. Kan dene karo tau numpak mobil. Apa iya? Ya tanek numpak mobil maksud kene lho, aku iki gak pernah nganu nak yo. Ora pernah. Ya cek gak pernah. Sobrak jatimu. Oh, sobrak jatimu. Aku nengok Jakarta aja pernah. Aku nengok jatimu itu ya. Biasanya itu pake dokur, nak. Ini dokur jatimu gak ngerti. Pake dokur yang ngisor itu. Sini jatimu gak ayam. Sama kuih jenengnya. Alah, nanti mali. Mati. Mati, Mio. Iya, iya. Mati mungkin lupa. Iya. Mobil. Bar, kalau ngatur nih mobil. Nah, gue bayar pacar apa? Gue pacar. Nggak tahu tangi piye kok eh? Tahu tangi? Dah buka nong mobil dok. Tahu tangi nih ini yaudah bos bagi sembrono. Mbak Pati yuk.